Datuk Jambi. Iki oleh tombo. Alhamdulillah. Lah menika rak malah Jarene sing duwe iki ora sak-sake tombo. Nah, kanggo mbuktekne tak tabari dhisik ya. Matur nuwun iki, Bapak. Mantu kowe. Piye, rasane piye rasane? Recep-recep Kok menawa ku mraso sekawit niku panas. Iki panase ilang kok, Bu. kaya ngono. Cukup-cukup digawe ngadeg. Alon-alon iki. Lho. Lho, Sandal. lho, Bapak, lho, iso mlaku, iso ngandel. Alhamdulillah. pinten taun kula ngraosaken boten saged jejeg Bapak saya-saya apa bebayune kula. Nek anakku ya bojomu iso werok saya senengane. Kowe ngerti ra iki? Iki jenenge Gundala Seta. Gundala Seta. Jare sing duwe tombo iki. Gundala Seta kuwi dumadi saka ilere bledhek. Jarene Terus boten sadengah sadina omongan tombo. gagahi Jambi kala wau Gundala Seta. Lah iki bojomu ning ndi? Wah, nggih boten ngertos. Lah kok boten ngertos iki wong iki. Ya pamite rak nggih adat rupiane kalih para rewang niki. Ya ngene rak padatan iki resik ning mburi. Coba tak golekake kok piye? Hah? Boten langkung prayogi kula supados kiyambake seneng ing penggalih iki. Ngono ya. Saged nyawang. Bojo mbok liwati kok. Coba meneng. Siap. Balik kanan. Lihat. Aku bojomu jeneng manis. Biyen ora yo ngadeg. Tegese kowe ora ngadeg gak sikile iki lho. Eh. Wis iso dienggo mlaku. Wis Satemah bisa wali yo manja. Ning jentik manis. malah ngene Kakak. Iki aku yo seneng, yo susah. Senenge kepiye susahe kepiye yo Senenge sampean iki wis mari bisa mlaku. Heeh. Ning susahe Kakak. Bener kondone sampean. Bab apa sing tau tak kandhani? Si Adi meso jenar. Iso jenar. Heeh. Iki mau lek aku lagi nyapu ana ing mburi. Iya, Lah yo kuwi dumadaan ana macan sing gedhe. macan. Heeh, arep mungsuk lawan aku Gerak Kakak. kowe. Iso. Banjur ono aku ditulungi lan si Adi meso jenar. Neng, emane. Si Adi meso jenar nulungi aku kuwi mawa pamrih. Kondo yen seneng karo aku. Meso jenar nyapani peso kowe. Iso bener Kakak. Lu cukupe kapan? Naliku aku lumpuh, mbok kena aku dicek-cenges karo wong lanang iki. Kakak. Aku bojomu sawetara aku kudu ngayomi karo kowe lamun ana bebaya. Apa meneh maiso jenar singilani gadane lira sapa? Bener Kakak. Iki dadi perkara. Bapak segede supaya ndang rampung perkarane. Aku kepengin adu arep lawan Meso Jenar. Biar goleki masa jenar. Wis madunke karo Wira Saba. Ora mah itu wong aku dadi kowe ya kaya ngono. Muntap apa ora dak ngoten apa? Nanging sadurunge kowe budal goleki masa jenar Nggih. aku jak tanding. Leres. Aku titip Apa? Gundala Seta Gundala Seta. tandangmu iki. Oh nggih. Iki gawanen. Lajeng Iki mengko wenehke sing duwe. Mbok menawa kowe mengko ketemu kelawan sawijining pawongan kang asmane Ranggata-Jaya. nggih. Ranggata-Jaya ku pangkate senopati. Oh niku rak Senopati Gul Agule Demak. Demak Bintara. Iki rak Ingkang singkat. kagungan Ndara Temunggung Anggota-Jaya. Wis krungu jenenge to. Kawentar naminipun. Ning rupane dereng mangertosi. Mbok menawa mengko sawanci-wanci ketemu tombo iki aturke.
kejawi saking menika kula badhe nilakaken matur nuwun awit tanpa Gundala Seta kula mboten saged walih temanjang. Kepareng pamit. Assalamualaikum. Hati-hati ning omah. Ngono wae arep endo nalika tak dakpo yen seneng karo bojoku. Ora lidok ujar Sidaplok. Meso jenar. Yen ning endi papang jenengmu krungu panantange. Iki tanding ngono karo sapa? Saking katebian panjenengan ngedalke swara sura ing semu nantangan kula. Lajeng napa dosa kalpatan kula lan panjenengan? Kowe lamun duwe perkara nanging kabeh kuwi tutup-tutupi kanthi solah bawamu lagak-lagianmu keng sarwa alus nanging kabeh mau babar pisan kanggo nutupi pakartimu keng Candala. Meso jenar nalika kowe ketulung lan jentik manis kuwasa tangane samparan lawatu gunung tak pola mung kowe seneng yo gene muntak atimu ora trimo nanging kapura nyata. Aku dipraduli bojoku jentik manis. Nalika kowe tetulung sadurunge bojoku jentik manis kamangsa dening Sima. Banjur kowe sumangkean adol kebagusan banjur kowe seneng kelawan bojoku jentik manis. Jebul kaya ngono Meso Jenar. Dados perkawis menika panjenengan pikantuk pradulipun Mbak jentik manis. Iya. Satemah kabrokot ing penggalih panjenengan dakwa nek kula niku gadahi seneng lan Mbak jentik manis ngaten. Pancen ora kleru. Lamun kowe dadi aku, mestine ora beda rasamu. Nalika kowe dipraduli bojomu, yen bojomu bakal ditentuh disenengi karo liya-liya. Pun dalem sewu. Boten wonten seratanipun menawi Meso Jenar menika ngepengenaken sarta milik Mbak jentik manis. Kula tetulung Mbak jentik manis nalika badhe kamangsa dening Sima menika lair tansing ati kula. Mila ampun gampil nggenipun nampi palakonipun Mbak jentik manis. Nggih nek boten rak malah boten prayogi to. Meso Jenar nalika aku durung wali tenan jati mbok menawa aku padhomke aku nrimo. Nanging kowe ngerti ora nyilih netrane liya. Samparan jebol waduke saka samparan kuwi iki. Mula kowe rasa gone kene sumpah. Lamun kowe kepengin seneng karo bojoku jentik manis. Bakal tak gulung kowe. Iki lho guling. Nanging aku duweni pitungan kelawan. Napa kowe tangan? Kepitungane ning kene. Yen kowe bisa ngalahake kelawan Wirasaba. Ora perlu kok gonjak, ora perlu kok jaluk. Tak kulungke bojoku jentik manis ning tanganmu Meso Jenar. Napa saestu ngendika panjenengan saged kula gemi? Pangucapku disekseni Bapak Angkasa Ibu Pertiwi, lamun ning kono aku mblenjani muga-muga cepet nyawa. Nggih. Nek niku ingkang panjenengan sayembaraken kula sagah kula tampi. Kok sagui. Ayo, jangan iki. Tetandingan iki aja adol sing balungan telik kulit. Yen pancen kemenungso keng kebak kanuragan. Kampak sektiku sing bakal mengkasih kowe. Aja liko endani. Meso Jenar. Iya. Bejane kowe endo. Lamun kowe ra endo kampak iki kena wadukmu jebrol Meso Jenar. Lajeng kersanipun Kakang Wirasaba, Tak bacotke. monggo. Ngecenges aku. Meso Jenar. Nggih. Selagi kae pianggelku tumancep. Sak tengahing wit kang gedhe aku ora bisa ngwali. Ning kene kaping lorone aku bakal nganakake.
nganakake saperjanjian kelawan kowe. Sing kaping lorone yen kowe bisa nguwali kampak sektiku kang tumancep sak tengah wit kae. Aku nganggono aku ngakoni tanding kelawan Maisa Jenar kalah. Mangsawangen Kakang. Soso piro? Iya. Yen ngono aku ngaku kalah karo kowe Maisa. Monggo kula aturi jeneng. Sepurane si gedhe sora ucapku ora ngurangi. Saya-saya nias lawan liya. Nyatane sing bisa nguwali tumancepe kapak sekti. Sak tengah wit gedhe kae mung Maisa Jenar. Mula bakal tak jumbuhake lamun aku pisah lawan bojoku. Jentik manis tak pasrahke karo Maisa Jenar, tak pulungke karo Maisa Jenar. Kakang Wirasaba. Maisa Jenar. Mboten watahipun Maisa Jenar sing sok seneng ngrusak pagrayan liyan. Sepisan angka kalih kula mboten kepengin kok menang lan kalah mboten. Angin kabeh iki mau saka kajunging aku nalika aku nganakake saperjanjen, nalika aku tanding karo kowe. Sapa sing kalah bakal mulungake. Bojone ora ana liya jentik manis Maisa Jenar. Kapak kula wangsulaken Mbak Yu jentik manis ugi boten dados gaduhan kula nanging monggo ndika kemawon. Dadosaken ing pangertos bilih napa sebabipun nalika kula tetulung Mbak Yu jentik manis kula kandha nek kula tresna. Niki kula namung nodi. Sepira to gedhening rasa tresna kang tumanduk lan Kakang Wirasaba. Jebul tresnanipun Mbak Yu jentik manis lan Kakang Wirasaba menika boten saged kapisaken lan boten saged kagambar. Yen ngono bebudene Maisa Jenar luhur banget. Kepengin nodi wanita kang wis duweni garwa satemah sepira gedene tresna kelawan kagunge. Malah kampara aku sing duweni panyakrabawa ala tutrap kowe Maisa Jenar. Nggih, sampun-sampun Nuwun, sewa. Maisa Jenar. Mbok menawi naminipun lelakon. Lelakon menika panjen ribet. Kakang lugunipun wonten satunggaling bab ingkang badhe panjenengan aturaken. Napa? Ini Maisa Jenar. Nalika aku nandang lara lumpuh, mah tahun-tahun paribasane ora bisa entuk jampi utawa usada. Kebeneran ngepasi Bopasem gedhe duweni mitra. Nalika pinuju ketemu bareng diwenehi Kundala Seta satemah kanggo mboboki lelaraku satemah banjur bisa waluya temanjati mung karana Kundala Seta. Kamangka Kundala Seta kuwi kang kagungan Ndara Temenggung Rangga Tokjaya penderek pribadi Kanjeng Sultan Trenggono Pangarsa ing Kasultan Demak Bintara. Malah kapara iki dina aku kepengin caos matur suwun jalaran tanpa Kundala Seta kagungan Rangga Tokjaya aku ora bisa wali temanjati Maisa Jenar. Napa sekintenipun Kakang Wirasaba sampun nate srawung utawi wanuh piyantunipun Senopati Rangga Tokjaya? Babar pisan yen kaprungu asmane ngawentar kuwi wis akeh. Sampun nate mireng nanging dereng nate piranggih. Durung Piyambakipun. Katuran pirsa Maisa Jenar. menawi panjenengan dereng nate pinanggih piyantunipun Senopati Rangga Tokjaya penderek pribadi nggih Senopati Gola-Guling Demak Bintara. Boten wonten kalih namung setunggal kula pribadi Panjenengan piyambak. Dosa menapa bebedu menapa iki badhe kula tampik kula sampun kumawani sumangkean dhateng panjenengan Ndara Senopati. sampun sapa? Ampun kesangatan ing kados mekaten. Niku saestu wah kula Pancen kula ingkang paring wujudipun Kundala Seta kagem sadani grahipun Kakang Wirasaba lumantar Bopasem gedhe. matur nuwun ing tanpa kepindhan Ndara Temenggung Rangga Tokjaya
kekalih menawi boten wonten panjenengan kula badhe nandhang sengsara boten saged jumangkah ngantos kula kebayune kula niku boten mari-mari. Inggih. Ngaten nggih. Napa sebabipun kok Ranggata Jaya ngantos dados tiyang sudra kados mekaten? Niki ingkang dados kebak kanggo pitaken inggih menapa Dara Temenggung Ranggata Jaya ngageman ingkang Srawa Sudra. Ngaten critanipun. Niki rak sambet kalian tangga jawab kula. Nalika semanten kula niku dipun perintah jaga ananging pusaka kalih Nagasastra sapunika. Ngepasi sawijining dinten ora ngerti sangkan paraning bilapi. Nagasastra sapunika ilang saking plangkanipun. Kula sing jaga wonten rawuhipun Kanjeng Sultan Trenggono. Duka yayah sinipi mergi ambarengi Nagasastra sapunika kicap. Bali lan orane Nagasastra kudu saka tangane Ranggata Jaya. Ngawekane kula budidaya munduraken Nagasastra sapuinten sawetawis kula nilaraken Demak. Kula tilar busana kasenapaten kula pendhem. Kula ngagem busana sudra kados mekaten ngagem jeneng Maesa Jenar. Maesa Jenar Senopati Ranggata Jaya, Ranggata Jaya nggih Maesa Jenar. Ing ujug nyambung kepengin ngupati Nagasastra sapuinten. Menawi mekaten sampun cetholan gamblang panjenengan ngagem nami Maesa Jenar menipun namung sesingklok. Menawi mekaten cekap kula muwuh Siadi Maesa Jenar kemawon. Monggo Supados boten ngawistarani bilih panjenengan menika sayekti Dara Temenggung Ranggata Jaya. Siadi Maesa Jenar. Kagem mbuktekaken memitran kula. Bales bebuden panjenengan. Kula kepengin memitran kepengin ngualaken pandakwane Kanjeng Sultan Trenggono dhateng panjenengan bilih murcanipun Kyai Nagasastra sapunten panjenengan ingkang kajebak kedah panjenengan ingkang mangsulaken boyomi pusaka kekalih. Kula sumpah lamun totohane nyawa kula badhe kula wuduhaken dhateng Siadi Maesa Jenar. matur suwun saderengipun. Kakang Siadi Maesa Jenar. Tugunipun menika sampun pikantuk titik terang. Nalika kula pinanggih lan samaran sadherengipun purut kasedang jati piyambakipun muling dhateng pilih ambarengi wulan purnama siji tanggal 12 sasi Sura wonten ing rawa pening bagi wonten sarasean ageng. Ing mriku kempal sedaya para Brahma corah nggih golongan ireng dene ingkang dipun rembat menika namung Nagasastra sapunten. Mila ngawekani sedaya kala wau bilih wonten ing mriku Nagasastra mapanipun. Kula ngepenginaken Kakang Wirasaba kula ajak sesarengan bebantulan kula ngunduraken Nagasastra sapunika. Alhamdulillah menawi mekaten sampun cetha bilih panjenengan boyomi pusaka kalih cacahipun kanthi margi menapa kemawon waton panjenengan saged boyomi pusaka kalih cacahipun. Kula saged sabiyantu Siadi Maesa Jenar. Nggih, namung nggih ngeten nggih. Siadi Maesa Jenar. Papan menika dumugi wonten ing rawa bening tebih sanget. Leres. Monggo menika meh angsuping Bagaskara Inggih. kalamun kalajengaken mangke kita badhe kedalem wonten ing satekipun wana. Leres. Kirang prayogi menawi katrasaken. Lajeng Mila ing panajab kula kepenginaken benjang-enjang kemawon nyarangi gagak araina. Kita trasaken tumuju wonten ing rawa pening. Kita mbuktekaken bilih wonten ing mriku wonten sarasana. Mila sadèrèngipun kula matur nuwun. Siadi Maesa Jenar. Sarta monggo kita mapan sawetawis pesandhet wonten ing mriki mangke sareng-sareng enjang-enjang. Sarta monggo sarengan kita nyuwun pamit dhumateng kulawarga Bapak ingkang sampun arsa ngrawakaken Krida Carita. Sesampunipun Krida Carita ambeber lampan panyuran. Alap-alapan jentik manis wirasaba tanding kados mekaten purnaning cariyos. Mugi-mugi Bapak ingkang kaugan gati ngrawakaken Krida Carita sakbibaripun ngrawakaken Krida Carita saged gangsal anggenipun nyambut karya kalis ing Sambitala. Kosok wangsulipun Krida Carita sansaya jaya ing salaminipun.